Guys, iki ngecek rumah isolasi. Ada dua OPD stay di sini selama 14 hari. Bu E lagi ngecek, ngegawe terus Bu E. Kata leren. Ini seberang rong dino bro. Rong dino mas. Rong dino. Terus mame piye? Dwi deso. Deso. Sedino peng piro? Pintelu. Pintelu. Piye? Enak apa ora ning rumah isolasi? Wis penak-penak ae ya. Oh, soal kondisi ya. Jagani dulur-dulure dhewe. Oh, dulur-dulure sing omah ya. Heeh. Omah sampean karo kene adoh ora? Yo lumayan. Lumayan. Oh, wis rong dino ning kene ya. Heeh. Saka Jakarta. Jakarta. Oke, okay. Sun ya.